Sakmenika mbak-mbak ya sing pengen golek bojo mapan mujur sakmenika ya sing uripe ben penak tak duda ya sing wis di omah ya. Ndang, pilih sing endi Mbak sakmenika iki omah ya magrong-magrong wisan wis mapan kaya ngene iki lho Mbak. Sawangen omah gedhong-gedhong ngene iki. Ndang milih ya sing piye sampean ngono kuwi enek tulisane ngono-ngono kuwi lho sakmenika sawangen. Loh, Ndang, mbak-mbak iki ya, mbak-mbak tak kandhani mbak-mbak ya. Sing biasane ngomong pengen di bojo sing wis mapan, sing wis di omah sing ngono, sing bojone manut penak wis iki manut, Mbak. Di luar pokoke ngluwing-ngluwing manut kalau sakmenika ya wis mujur pisane. Jal pilih ya, Mbak. Pilih ya, Mbak, milih ya. Awas rek ra gelem milih ya wis dikek omah apik-apik kaya ngene. Kari mlebu sampean sakmenika, kari mlebu. Lho, dicat abang-abang putih keramik, Mbak, sakmenika sak tembok-temboke sawangen.